Boleh buah sih alasnya buah Mangga mana lagi juga ready gue. Anggur lagi promo 35 aja, monggo. Halo. pemirsa pakai di Laskar lengkap guys. Anggur silakan gue. Oke wes esok Laskar buah tidak golek buah golek berambang pemirsa sekalian. Terus kita pulang dulu guys, ayo dek pulang. Ini setengah pintu emang pulang dulu, pulang dulu sebar itu belanjaan. Ayo dek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa denganku Mbak Eka di channelnya Mas Goblong. Halo pemirsa, mohon maaf tadi Kiki ceritanya gak sengaja pengen ngontan metu. Terus ya iki mau budal gimana jam 6 guys. Tapi panasnya ngentak pi bahasa Indonesia nih. Panasnya cetar. Ini aku Laskar pemirsa. Beli apa Mbak Eka? Ayo beli macam-macam. Aku tak dono. Nah, struknya mana ya? Ini struknya nanti tak kasih tahu. Cuma benjol anakku jajan susu mah. Cuma aku beli enoki. Ini ditumis saus tiram enak guys. Tuku saus tiram. Tapi aku duwe wisan. Terus berambangnya kira iki nang seberapa? Kamu 11.000 ke 10.000 berapa? 11 bawangnya 11.000. Bawang merah. Mana aku njaluk susu. Mau bumbu siji. Terus mangga gadung. Nah, mangga iki so mangga pemirsa. Jadi Laskar ki nyetok buah mangga akeh sing pengen ngidam-ngidam. Lah aku iki mantak kok Mbak tak demek. Biasanya iki ana bumbu rujak kan. Sing cedak dari sini ki memang yo Laskar toko buah yo nang Mbak Romo kono cedak sama Mbak Dian. Iki mang beli sekilo guys. Sekilo luwih ding, sekilo sakon. Nyetok. Yo wis aku lagi pengen mau yo ono salak yo ono iku. Terus ana bakul ngerabat iku mang. Nah, percaya gak terong 3 1.500, satu nih 500. Disambel guys enak. Aku hijau terong wis sampe besar. Wis disambel. Terus juga iki mang aku lali, tapi bawang putih ki yo lali. Mau bawang putih 8.000 guys. Jadi cuma total belanjaan 50.000. Bawang jamur enoki ini mang 4.000-an yo satu nih 4.000 jamur enoki. Terus mangga gadungnya 11.500 karena mang yo luwih sekilo luwih pira sakon kok sakon sih sekilo kemadrong lho kan gak mungkin apa jenis jangkep sekilo kan gak mungkin ono luwih kan tiap bobot mangga kan gak sama tuan sekilo 10.000 ini nek pas kilo lho pemirsa deh coba bunga ibu tak nonton sih iki mang bakal bonjo iki mang nah iki mau tuku sule gorane gatel buah kira iki mang bakule ngono pemirsa nongkrong nang ngarep cuma kata wis ya aku ya kita ini gue. Nah, itu sop-sopan guys. Sop-sopannya tuh
2000 ya pira mangkok lari. Kok emang 14. Wes ya aku masak pemirsa aku. Dikasih tak simpan. Pokoknya total belanjaan ini memang 50.000. Yes, aku tak ngombe iki kok. Bismillahirrahmanirrahim. Telur guys. Gua terus sarapan ke orang anu guys. Alhamdulillah. Aku yo ini dikei ideku. Apa? Dikei ideku kuwi lho pemirsa aku. Yo mangga. Aku ki spiral pemirsa mangga iki. Gak wani nek gak tawar nek kaken yo main thread dah. Gomblokku guys. Gara-gara udan. Dadi kan aku nek nyuci sore. Ya kuwi dadine. Dadi tak sareh nang anu sik. Dadi gomblok iku ya nek wong kene ngomongnya gomblok. Oh, brambangku kan karek sithik satu. Karek saumplit. Iki brambangnya apik kok. Tetep ae yo jenenge nang toko buah iki tetep ana brambangnya tetep disortir guys ya. Dan bakul pasar yo iya. Tetep gak mungkin sing elek didol tapi kan kualitasnya iki apik brambang. Nang toko buah iki gak cuma nyediakno buah tok, ya ono minyak goreng, ono mie, ono susu, nih anak. Kita pilih ini. Nek siki mang seprapate iki mang 8.000 iki sing iki kan tuku nang pasar ini. Aku ki yo nek masak-masak iki yo sing akeh mesti aku bawang. Bawang merah guys, nek bawang putih iki separuhnya. Aku asal buku bisa. Aku lah ukur tak sortir ini loh guys. Bawang tak sortir. Tak sortir. Tak isi anyar. Kan ini kan perintilan cilik-cilik loh pemirsa. Tak stok ini. Aku dikai saran pemirsa kalau sing kok bawang merah bawang putih jangan taruh kulkas baune nanti nyengat mbak, tapi iya tenan. Makasih ya pemirsa diingatkan. Aku sebiyen kan lho pernah diingatno pemirsa, dielingno pemirsa. Lho aku paling senengi bawang merah sing bunggule besar-besar seperti ini lho pemirsa. Nek ngulek enggak capek. Aku wis tuku obat lho, wis tuku obat batuk aku guys. Anakku yo pilek. Tak persakne guys. Iya. Mari kene iki tolong gerabat iki gak liwat kene, terkadang pula aku nek nyegat ki yo gak tentu. Kadang liwat jam piro daripada aku ndoglok kalau ndang nyandak gawean liyane ndang kepentingan liyane. Terus aku nang pasar. Lho Mbak, omong kapan kene nggih Dek wau teng Laskar, kula mampir mriki. Lah mampir nggone Mbak Dian ki yo sibuk ngurusi paling ngurusi omah. Ya paling yang ngurusi kaila barang. Aku iki mosok isuk dolan isuk ngruput. Jam 6 dolan iki yo sungkan guys aku. Oh. Ki mau pira kok kontenku seneng anu. Ki manget ceritane ngene lho pemirsa, yo tak ceritani. Aku ki mangkan nyebrang. Pas ngonten iki yo pas sekolah aki yo. Aku sampai ditulungi nganu pemirsa. Aku sampai ditulungi Pak Satpam hotel. Pripun Mbak ngono. Kula kok urung nyebrang, kula mboten wantun niku Pak lah. Kan yo cah SMA SMK iki kan cah sekolah bareng yo kok. Cah STM migas bareng kan wis budal. Susuk kan yo. Karena masuk kan mesti kan
nek jamanku SMA kae masuknya jam 7 kurang 10 nih wis masuk. Nek cah saiki kan saurung kan mesti ngeloloni. Esuk iki rame guys yo. Wah, rame nih ra karuan. Aku ditulungi Pak Satpam. Mbak tak seberangke Mbak jenengan ngesakno. Pak Satpam Hotel Grand Mega matur nuwun yo Pak rezekine lancar Pak. Aku diseberangno pemirsa. Bukannya lebay. Kowe iki cah sekolah kan aki orang tua sing ngantarno anake sekolah rada ado kaya tante Deni nang Amel iki kan ado ya SD Amel kan ado. Ngono kuwi akeh ana sekolah nang tapi mati dia ana sing cedak tapi sekolahnya cepu kono cepu kota sing balen sing ndi kan mesti ngono ya pemirsa ngono ki mong diingeti Pak Satpam ae ayo Mbak tak seberangno aku ki wah wedi pemirsa aku ki masih wis prigelas duwe SIM lah iki lho bandang pernah ndi tapi nek nggawa bocah aku wedi guys ya piye aku nomah dhewean yo anakku tak gondol ngalur ngidul lihat terus piye ambek sapa aku ki wonge sungkan bisa titip lek kowe ki yo nek wong pas nomah wong iki yo wis tuwa guys yo sak adike pake kan yo wis tuwa wonge kadang kalau yo ngangsak ngono wis pemirsa yo tak tutup dulu iki Mas baka porong kotane terima kasih ki mang yo ceritane yo pengen yo nyetok buah lah iki mang pengen golek pelem iki kan musim pelem golek supply anu lagi musim pelem Pak mesane kene terima kasih mohon maaf ya iki mang sekali-kali ya pengen bonjo nang luar desa ya pemirsa terima kasih mohon maaf jika ada tutur kataku prinsip kontenku tidak sesuai dengan pemirsa dimohon dimaafkan aku hanya manusia biasa kesempurnaan hanya milik Allah masyaallah tabarakallah terima kasih kata-kata hari ini tetap semangat jaga kesehatan jangan lupa minum vitamin oke? Terima kasih wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Arab mengeluarkan jemuran guys yo wis panas tadi sore ku hujan dari jam 2 siang sampai habis maghrib hujan angin sampai banjir ya setiap sore saiki ya tak bersih-bersih dulu terima kasih dadah Arab dadah ya jemuran guys oke pemirsa dadah